Sing ditresno garwane wong liyamu lho, Dik, maksude ngono. Sing ngono ki malah bahaya, Mas. Oh ya wis. Iya. Ora aku nek kowe. Nek kan ngger lagune. Iya, Asik. Lebokne, Mas. Ayo lebokke ta, Dik. Ning apa sih? Rahayu SRC Sote Di Almi sing sabar ya, Dik. Pripun? Garwane wong liya masalahe.
Gur lagu kok. Oh ya wis lagu. Ora masalah ya Dik mung lagu. Gur lagu. Lah iya. Ning apa Yo, sih?